Nuwun sewu, sakniki kiai ulama senembe viral sinten? Jam. Kita imani ae Gusti Gem. Nggih. Estinyel. Nuwun sewu. Gus Ikdam ada pada di titik sekarang. Kamu kok prosesnya Gus Ikdam ini gak termasuk cepet loh. Nuwun sewu virali. Ini apa mboten? Meledaknya luar biasa Gus Ikdam. Dari jamaah mung piro sekarang jutaan yang mengikuti. Gus Ikdam ada rahasianya. Napa rahasianya Gus Ikdam kok bisa sukses sekarang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing banter ngarep dhewe tok. Lintune niki sami sampun kentuman jajan napa dereng? Oh, dereng. Oh, mboten nang sajajan. Kok ngomah niate ngaji napa golek jajan? Oh, berarti ra entuk jajan rasa protes. Sampeyan mari, salame karisma dijawab ingkang semangat nggih. Gedhok napa gedang goreng? Ngantuk napa dereng? Dereng, neng ngaten semangat lain jawab salam. Sing paling buander lain jawab salam tak dongani utangi lunas. Ketuwara sing semangat utangi paling akeh dhewe ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ben ganjil di sitong kas. Sing paling buander jawab salam tak dongani teko ngomah nemu duit 10 juta. Duit sapa? Maksudnya pendonga muga-muga padha sugih kabeh. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasanipun karisma saderenge miwiti ngaji rak selawatan rumiyin nggih napa mboten? Niki mumpung wonten santri wisanggeni bareng-bareng mau selawat. Ananging sesarengan kalian mau sholawat kulojak sesarengan sodako jariah purun ge sisan leh kulik kotra amal neng arep wey jadi ini guni kari ngaji nih kok moga sodako sama jariah kagem pembangunan pondok pesantren Al-Mukarram sodako sama jariah ojo wedine rugi kita kalong nih insyaallah nikmatnya kali Gusti Allah diganti ditambahi ingkang langkung sae lan ingkang langkung barokah Allahumma amin Allahumma. Mana kosong alumin sedangkan dan bayasa tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan untuk bersedangkan melainkan bertambah dan bertambah. No pemelin niki mangke penjenengan anggone sedangkan amal jariah dimanfaatakan kagem pembangunan pondok pesantren. Pondok pesantren niku panggonan bocah ngluruh ilmu tamaning ilmu agomo. Niki sing maringi sedangkan jariah. Semaringin pak sumbangan datang ini pondok pesantren niki ganjarannya terus ngalir selawase sak terus sih senantian tau sing sodako niki kok tiangnya sampun boten wonten piantune sampun sedo tapi pondok pesantren ini terus belajar santri ini nopo malah silih berganti lah kan santri ini kok kan ya iso metu mbak santri ini metu oleh pinter golek ngilmu ini entuk saking pondok pesantren Al-Mukarram metu jelalah ngilmu ini manfaat duweni santri terus ngilmu ini gak mandek sing sodako niki pangga tetep entuk keceran ganjarani amin Allahumma makanya aja imani mananggo ini sodako amaja jariah nek rupiah katrah niku payu nih namung nih dhuwur lemah tapi rupiah kata sing dimanfaatake kagem sarana ibadah termasuk kanggo sedekah amal jariah insyaallah bakal dadekno urip nang isor lemah ora susah nekaake itu mekane jannah amin Allahumma amin ya robbal alamin umpamane kula jak sedekah jariah ngaten purun napa mboten purun nggih niki kagem pembangunan pondok pesantren Al-Mukarram pun monggo sodako jariah ya dipantes nih kulo kuatnya mau rongewu ya mbak lene kuatmu mau rongewu ndil nara ya randuin duwini ya mau kuidro ya ada masalah malah mbak mbak wong kulo ini utangin itu ya kakak wong kulo mangan mawan itu mawan sesuk sentak pangan apa kulo mawan dia mikir gue utangan ini nih saking ngurah enak duit kulo gadai mau rongewu ada masalah
Insya Allah Gusti Allah kong ijoli ingkang langkung salam manfaat. Amin Allahumma. Amin. Tapi ya dipantes nih ngojo sampai montore tumpakane penak cekelane HP kuotane full gelang kalungnya ya gede-gede gelangnya ada teko sikut nyemplungi 2000 kan gak pantes blas tinggal ini model kaya ngoten niku nggih enten kok kadah wonge teko ketoke sugih tapi kok medhit niki sejatine wong melarat ning macak sugih mungkin apa mboten nggih ketoke napa niku ketoke sugih tapi melarat medhit to cetil wong niku duweni no bondo kata tapi kok medhit niku ketoke sugih ning asline melarat tapi ketoke rezekine pas-pasan tapi seneng tetulung marang liyane niki ketoke melarat ning asline oke mula nuwun sewu senadyan to ning nggone ngalam donya kurang bejo ning nggone akhirat aja sampe cilaka wis melarat medhite ra umum ngibadah ra tau melarat komplit yo ngono kuwi nggih napa mboten. Apa meneh sugih tapi kok medhit niku sugih cukup ning gone donya tok. Mangkana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harfi wa mangkana yuridu harsad dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat maka dia akan mendapatkan keuntungan itu. Tetapi barang siapa yang mengharapkan keuntungan kebahagiaan itu di dunia saja maka dia akan mendapatkannya cukup di dunia saja, di akhirat tidak mendapatkan apa-apa. Nuwun sewu kota amale mandek riyen nggih. Mandek riyen. Sedap, mandek riyen kota amale. Mbak, mandek riyen. Ngerantos komando kula nggih. Heeh, pinarak riyen, Mbak. Nggih, Mbak e pinarak lenggah riyen. Ngerantos komando kula. Dadi monggo senengo sedekah amal jari jariah. Bondo donya niku sebabe napa? Sawah ombo mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendong. Bojo ayuhe bejane sing nemu. Oh sing nemu ta mbah. Berarti siri-iri wis suwi. Botol. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika kematian datang, hak milik napa sing diduweni nalikane urip teng alam donya niku selesai. Nggih napa mboten? Arepe sawah pombone kaya ngopo lemahe pirang-pirang omahe gedhong magrong-magrong manggon ana pinggir embong sing nyawang ati padha ndomblong nganti nabrak mobil gendrong. Deposite triliunan, mobile akeh ra karo-karuan ning dine ditumpakane jet pribadi. Tapi nalikane mati kepemilikan selesai, dadi oyoyane hak waris. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Langge nek iso niku sugih aja ning ngene donya tok, sugih tumekaning akhirat kanthi seneng sedekah amal jariyah. Wong urip niku dadi wong sing asmara dana. Asmara niku seneng, dana niku weweh. Dadi wong sing seneng weweh. Urip ning donya tan lami aja demen numpuk bondo. Heling tembe mbu rine la mon mati tan kino ora digowo kajaba amal jariah gak usah diku mas ida mata bunuh adama ing kota amalu ilam min salasin sodakotin jariyatin au ilmu yuntafa opi awalu dinu sholihun ya ta'ullah anak adam mati kabilan kecuali telung perkara sodakot jariah ilmu manfaat anak ingkan sholih lan sholihah mula senang ngotak tulung marang
sepadaning kesang. Ora nek senopro. Allahumma sholli ala Muhammad. Seneng sedekah amal jariyah. Dadi dalu niki menawi kula jasa sedekah jariyah kagem pembangunan pondok pesantren Al Mukarrom purun nggih. Purun nggih. Semangat lho nggih. Nggih wis gak usah dadak ngenteni ikhlas kesuwen. Bukan sedekah iki sing apik ikhlas, Mbak. Nggih. Sedekah niku pancene sing apik ikhlas. Tapi nek ngenteni ikhlas kesuwen wong ikhlas ya angel kok. Ikhlas niku gampang napa angel? Angel napa gampang? Angel diomong gampang nyantane ya sing medhit ya pirang-pirang. Nggih napa mboten? Nggih. Sedangko niku ngapunten lho. So ikhlas niku nek kongkon ya angel. Ngutangi tanggane lho, ngutangi kamangka disaur lho, ngono kadang-kadang sik diungkit kok. Nggih napa mboten? Perangel iki ra tak tulungi dhisik ae lho. Kampung kok iki ngutangi iki balik ning wis sik dianaki. Lho ngene ya ndak sik diungke tok. Enek wong model kaya ngono kuwi. Modele wong kaya apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngenteni ikhlas niku kesuwen. Zaman saniki menehi Jumat berkah lho sego sak buntel niku mawone foto selfie kok. Nggih mboten? Sama saat ini kini kan kebanyakan modelnya titik-titik selfie, titik-titik status, iya mboten? Cerai Jumat berkah guys. Angsana apa mboten? Angsana apa mboten? Sengrang oleh sopo. Boleh. Mau sedekahmu kamu sembunyikan boleh, mau sedekahmu secara terang-terangan ya boleh. Al-Baqarah 271. Sedekahmu kamu jelaskan baik. Ini tujuannya ngejak wong supaya gelem melu-melu tumindak ingkang sae. Lho segala sesuatu perbuatan menungsa niku api elek niku nular lho. Nuwun sewu. Nggih napa mboten? Api elek niku nu. Api elek niku nular. Nuwun sewu, kumpul wong telu niku kok medhit kabeh, repot to. Cangkruan wong telu ngopi bareng, lanang dilalangi medhit kabeh. Wong telu, jelalah sing siji ki ngesai rokok ki wong telu. Sing siji ning ngesai rokok wong loro, sing siji malah siji ndil. Jelalah ki medhit kabeh, sing sijine ki yo mikir. Rokokku kari telu ngundul tak tok ning malah aku ra kenduman sesuk ngudul apa. Nek njaluk bojoku tewas gegeran nek. Gak sida metu. Lah akhire niku sing sijine yo ngomong, rokokku kari loro ndil. Nek tak tokne malah aku ra uman. Nek ora tak tokne kan ya sing mending sesuk-isuk sing kene tanggo sarapan. Apa meneh sing rokoke kari sak ler. Alah wis blas ra ngetokne kuwi. Lah akhire kan padha sepet kabeh kok ngoten niku. Lah padha medhite kabeh kok. Tapi jajal umpamane kok siji wong nyontoni langsung ngetokno rokoke nyong iki aku gawa rokok jane ya kari mung telung ler. Ku liyane janjane ya melu-melu iso ngetokne rokok kabeh kok. Iki napa mboten? Dadi elek niku nular, apik niku ya nu. Nular. Lho saiki mu kebanyakan zaman saniki niku wong niku gampang mamerke perkara elek kamangka niku nularke. Kenapa kita tidak memamerkan perkara kebaikan nek padha nular? Nularke. Iki napa mboten? Monggo arep sedakmu arep mbok terangno mboten masalah. Ya tapi kan mboten iku jenenge riya, Mbak, perkara riya urusan pamer urusane sing lakoni arep Gusti Allah. Sempenting ada yang menerima manfaatnya sing disenengne ati atine. Wong niku nek seneng atine nuwun sewu, Kang lek muso dhako nggih mbok pamerno ngono iki apa entuk ganjaran. Jelalah sing ngetokne sedako wong nyauri, aku ora butuh ganjaran kok. Ora nek sing ngelokne ngangi. Aku ora butuh ganjaran, butuhku aku ngetokne wong nampani sing tak wenehi iki atine seneng kanggoku wis cukup. Lah niki nuwun sewu, ngeten iki ki angel lho, nggih napa mboten? Ngene kanggoku ya wis cukup. Wong niku nek sing disenengne atine, tidak mungkin dari lisannya keluar ucapan dan doa yang buruk. Apa meneh wong keteng wetenge keluwen,
diparingi Jumat berkah rakitan sak buntel. Akhirnya wetenge warek. Orang mungkin loh, sing wong wetenge warek niki bakalan dongo elek. Ya Allah, tak dongano sing mene Jumat berkah ki ngono mau melarat sak umur urip. Mboten mungkin ya Allah, sing maringi Jumat berkah kula wau ya Allah, muga-muga tambah rezekine, muga-muga tambah barokah. Ora ngoten. Nggih napa mboten? Lho nggih. Umpamane gara-gara riyae ora ana ganjaran saka Gusti Allah, tapi ada doa dari orang-orang yang menerima manfaat. Dadi insyaallah berbuat kebaikan apapun walaupun kecil dan sederhana niku ora ana rugine. Tetap ana manfaate. Tetap berbuat kebaikan walau sederhana, karena hasil dari kebaikan tidak ada yang sederhana. Moga sedekah jariyah, gak perlu ngenteni ikhlas, kesuwen ning luwe ikhlas niku saya tambah apik. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mula aja gampang mayu do wong pamer ben urusane karo Gusti Allah. Timbangane sing mayu do tapi ra ngetokno babar blas. Mayu do kok ra gelem ngetokne dhuwit. Monggo, dalu niki kula jak sedekah jariyah kagem pondok pesantren Al Mukarrom. Sampun siap nggih? Sampun siap, duwete dicungne ning dhuwur kabeh ben ketok sing ora nggawa sapa. Dadi maksud iki engko nek napa niku rumangsa iya gaya-gaya aku kok gak nggawa. Lah, karuane le utang ning ngene kancane andine ngono lho. Aku nyelesai ya teko omah tak balekno utangku. Wedi nggo sedekah niate, jelas sing diutangi ngikhlasno ora apa-apa. Wedi nggo sedekah renek rugine. Are padha-padha loro karone to ganjarane. Alhamdulillah. Sampun siap? Saya minta petugas cari dana satu naik ke panggung nggih. Satu naik ke panggung. Petugas cari dana. Nggih, aku tak nyontoni nek. Ayo mejar ra nyontoni, dikira ndak koyo nitip aku kok. Nah, balake koyo nutup. Enek suarane renek wujute. Mejak tapi daerah belum nyontoni ya malah bar. Moga kulaturi tidak panggung riki monggo. Nggih, sudah mau Mbak. Nggih. Aku mau iki lagi untuk surat golek dana iki lagi nang dhuwur iki mau. Wong iki mau iki tak cepakno kanggo isan geni lho iki nggo pondok. Nggih, Allah sholli ala Muhammad. Kula sedekah jariyah nyontoni nggih. Niki kula ora pamer ki ora. Tapi niat kula teng mriki niku ibarate kula niki wong mancing jenengan ibarate iwak. Iwai ada nih gak dipancing karo panganan cacing ini gak gelem nyaplok. Kula niki sing mancing jenengan para iwak-iwak sedoyo. Iki pulute ngono lho maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ning aku nek kon nyontoni dhewe ya aku ndak mau to. Saya tambah akeh pulute berarti rangku iwake sing nyaplok kaya saya tambah kathah nggih napa mboten. Pramila kula aturi Bapak Dandim Madiun, Bapak Wakil saking Bupati Bapak Kiri, sedaya jajaran Forkopimcam, sedaya kewan kula aturi tindak wonten panggung Bapak nyontoni dateng nginggil mriki. Tindak teng panggung mboten teng ngandhap. Awar mancing iwak gedhe kula. Moga katuran tidak wonten panggung kemaluan aja. Kepala sekolah aja monggo lo nderekaken. Lo enggak no. Enggak. Kepala sekolah aja tindak. Enggak. Bapa, ibu, kepala sarawiyah, kepala aliyah lah. Monggo kulaturi tindak tengene panggung. Nah. Lo lagi kepala desanya yuk genah kudu no sing duwe omah. Monggo Pak Lurah katuran. Monggo, monggo. Kala monggo, monggo, enggak monggo. Ki Pak Danden ketoke iki anu ngebel asisten. Cepakno sing akeh amplope loro lho. Heeh. Siji dienggo pondok pesantren Al Mukarrom, sing siji dienggo Mbak Karisma. Ketoke ngono. Lho, pundi anje? Monggo Bapak, anje. Nggih, dateng anda benar mana apa Bapak? Iki. Alhamdulillah, matur nuwun ingkang kathah. Nggih. Nggih, aku iki mancing iwak gedhe. Soale nek ning dhuwur panggung ora mungkin ora abang. Monggo Ibu. Ini kepala madrasah dia. Nggih, alhamdulillah. Malah kandel. Oh, ngaten.
Oh, Pak Dadin transfer. Lah, kok betul nomor rekening lo apa buat nama kamu? Nama buku cinya di mawan dulu. Nek tenang aja, tak apa gitu. Pak Lurah ya, dereng. Monggo, Pak Lurah. Monggo, monggo, kalau monggo, monggo. Enggak monggo, monggo. Monggo. Pak Camat, Pak Camat, katuran Pak Camat. Pak Camat, Pak Polsek, Pak Dan, rame matur nuwun Bapak. Enjeh, lu kape to lah. Enjeh. Oh, Pak Camatnya baru. Wah, opo meneh anyar golek lahan kudune. Monggo Pak Camat. Alhamdulillah matur nuwun. Monggo Pak Polsek, Pak Dan, alhamdulillah matur nuwun. Ya Allah. Berkah, alhamdulillah. Sampun monggo Mbak. Saya minta petugas cari dana lainnya langsung berpencar nggih. Monggo sedaya petugas cari dana kulaturi berpencar. Mengki Mbak, Mas sing beto kota amal weling kula setunggal nggih. Pesan saya satu, Mbak. Diperhatikan. Pesan saya satu. Mengki nek enten sing dereng nyemplungi aja malih ning ngene. Pendeleng ngono nganti sak metune dhuwit nggih. Sudah kok maksa Mbak Rama salah. Ngomongke ganjaran sing ngepe ya sing ngetong-ngetono dhuwit dhewe kok ngene apa mboten. Ayo monggo sedekah jariah, monggo. Ngantos iki wingking mriku kodra amal mlaku mrono mlaku mrene. Golek infak cemplung ngono samestine kanthi ikhlas. Aja ngrensula atine. Muga-muga padha kabul hajate. Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing ora ngamal iku bakal rugi. Nampa nikmat ora padha disyukuri. Ngono jare kok padha ngakune santri. Dijak ngamal duwete kok dibundeli. Ayo ngatas suci bikin mereka muka-muka saya gelap sudah kok jariah nih youtuber ini muka-muka subscribe viewer saya tambah akeh cuman ya saya tambah gede bakul-bakul dagangan ini kabel podo laris jadi hajat muka-muka kabel hajate amin Allahumma amin sing judo rondo muka-muka oh pengen rapi mana. Okay. Sing prawan Joko muga-muga ndang ketemu jodone. Amin Allahumma, amin ya Rabbal, amin. Duda rondo muga-muga tetap setia hati, tapi nek Gusti Allah ridho ya muga-muga itu ganti. Sing loro-loro muga-muga ndang padha mari. Sing tuwa-tuwa muga-muga ndang padha tindak haji kok mati nih. Tindak haji, amin Allahumma, amin ya Rabbal. Mula monggo enggal ditutup duwite, sing ora duwe becik nyiliyo kancane. Tak dongakno semulur rejekine. Muga-muga padha ditampa ngamale. Allahumma, selawat Maria mawon Mas. Allahumma salli salatan kamilan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadinil ladhi tanhanu bihi al-qudu wa tanfariju bihi al-qurabu wa rukuta bihi al-hawariju wa tuhanu I'm not afraid to die.
Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki Kota Amal jalan terus, ceramai lanjut. Ngeten nggih. Niki kanthi berkahipun selawat acara telu niki terus manfaalan barokah. Niki pembangunan pondok pesantren Mukarrom pinaringan lancar, santrinipun saya tambah kathah. Lahir generasi-generasi penerus bangsa yang berilmu, beriman, bertakwa Allah dari Madrasah Tsanawiyah, Madrasah Aliyah dan Pondok Pesantren Al-Mukarram. Amin Allahumma ya Rabbal Alamin. Hadirin rahimakumullah, derek bungah haflah akhirus sanah Madrasah Tsanawiyah, Madrasah Aliyah, Pondok Pesantren Al-Mukarram kalenggahan dalu menika mugi-mugi sedaya siswa-siswi MTS Aliyah Pondok Pesantren Al-Mukarram sedaya ilmu nipun manfaat. Lare-lare ingkang sholih lan sholihah, ingkang betul manfaat dunia akhirat. Amin Allahumma ya Rabbal Alamin. Kulo yakin sing rawuh dalu niki sedaya kepingin kagungan putra ingkang sholih lan sholihah. Gini apa mboten? Sebab anak sholih lan sholihah niku celengan deposito dateng akhirat. Namun wong tua niku kagungan anak ingkang sholih lan sholihah, menawi tiang sepaniku sedo enten sing ngirimi hidiah Fatihah, ono sing macakno Yasin, ono sing ngirimi tahlil, nggih napa mboten? Jajal nek anak niku kok wong tuwa gak duweni anak sholih lan sholihah, ora ngerti babakan ilmu agama, ngaji ndak iso babar blas. Ya Allah, niki jan bakalan dadekno getun biasa yang sepah. Apa meneh nalikane wong tuwa ora ana, anak gak ngerti agama, ngaji ndak iso, isone mung oyo-oyo kan warisane wong. Alhamdulillah. Na'udzubillah. Pramila kula yakin dalu niki sedaya kepengin putrane sholih lan sholihah. Nggih napa mboten? Ora ana wong tuwa niku sing ndak pengin anake sholih sholihah niku mesti mboten enten. Jangankan kok wong apik pengin duweni anak apik. Insyaallah sing rawuh dalu niki sedaya tiyang sae. Wong kula tingali niki insyaallah sedaya CPNS kok. Calon penghuni negeri surga. Amin Allahumma ya Rabbal Alamin. Jangankan kok wong apik pengin duweni anak sing sholih lan sholihah. Wong bejat wae panggah tetep pengin duweni anak apik kok. Wong bejat niku panggah tetep pengin duweni anak sing sholih lan sholihah. Ora ana jenenge wong tuwa niku ngene. Ngerti wong ya, Pak mugi maling. Kowe kudu iso nerusne perjuangane bapak, kowe kudu dadi rampok ya. Mboten enten critane. Wong tuwa niku bahasane mesti ngeten. Soro wong tuamu ning mulya uripmu, goblok wong tuamu ning pinter anakku. Nggih napa mboten? Nggih. Eleko wong tuamu ning kudu apik anakku. Kabeh wong tuwa mesti ngarep-ngarep duweni anak ingkang sholih lan sholihah. Sebab niki minangka salah sawijining bekal kagem sowan dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dongane anak sing sholih lan sholihah. Lah, duweni anak ingkang sholih lan sholihah ini kan tidak semudah membalikkan telapak tangan. Sedaya niku butuh proses. Lah, prosese niku yo gak gampang. Pasti membutuhkan proses yang lama. Pengen putrane dados lari ingkang sholih lan sholihah niku prosesi kudu sing apik. Awal mulane leh miwiti niku ya kudu sing apik. Dadi wong tuwa niku sing didahar kudu barang sing halal. Aja sampe ketutan barang haram. Nyang apa hubungane, Mbak? Sing jenenge pola tingkahe anak, akhlake anak karo sing didahar karo wong tuwa niku apa meneh wong tuwa kerja nyambut gawe kok ora halal. Hubungane kali anak napa? Ngapunten. Sing dibelanjakno karo wong tuwa kok hasil ora genah. Ditumbasno daharan senadyan to daharan niki daharan sing halal. Tapi sing dinggo tuku barang sing ora apik. Lha hasil ngapusi, lha hasil nganane dhuwit barang riba, lha ngapusi rakyat. Lho niki ora barang haram, nggih napa mboten? Dinggo maringi daharan dinggo dadi ngene anak mengalir dalam setiap aliran darah. Ini
napa niku jenenge mempengaruhi pola tingkahnya anak. Napa malih nuwun sewu. Sing dereng kagungan putra, pengen kagungan momongan, diawali sing didhahar kudu barang sing halal. Hubungane napa, Mbak? Ngendikane Kanjeng Nabi, proses seorang janin sebelum menjadi alaqah. Alaqah itu adalah segumpal darah, niku adalah berasal dari nutfah. Nutfah niku ya nutfah. Jadi nutfah niku barang jijik. Nutfah niku air mani. Nutfah itu setetes air yang hina. Kita itu berasal dari situ. Arep sugih, arep melarat, arep ganteng, arep ayu, arep elek, wong apik, wong pinter, wong bodoh. Kabeh niku padha sumbre dari setetes air yang hina. Tidakkah kau perhatikan dari apakah dulu dirimu dijadikan terdiding-diding. Dari setetes air hina kau diciptakan, lalu engkau disempurnakan. Mula aja sombong. Kita ini berasal dari nutfah, dari setetes air, dari gabungan antaranya sperma dan juga sel telur. Lah, pangapunten iki berasal dari itu tadi, dari nutfah. Nah, kremes. Oh, kremes. Allahumma sholli ala Muhammad. Kados ingkang jawuh ingkang manfaat barokah. Ing menawi Allah ridho mugi-mugi diparingi lan sanes. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ucap niku nggih barokah. Nggih napa mboten? Tapi kadang-kadang nuruti menungso ki ya rada kangelan kok. Nemen no nuruti menungso ki jan. Engko nek diparingi udan ngono ki ya ngersula. Dadi menungso iki nuwun sewu kakean ngersula. Nggih napa mboten? Kok diparingi udan ngono ya ngersula. Udan ra delok-delok wektu, udan ae malah ning bedhing nang awak adem, umbah-umbahan ra iso garing. Tapi nek panas ngono kuwi kok ya ngersula meneh. Yo sumuke ra umum. Ketoke neraka bocor iki. Neraka butuh parasetamol ngono iki. Ya apa? Mungkin apa mboten? Tapi engko umpamane kok udane kuwi ngono mung gremes tok. Ngono iki ya dipaidun neh. Ujianoke ra niat blas nek bres mbok bres pisan. Tiwas lae nyiup nang memean ra sida udan ngoten niku. Jan ae. Engko umpamane kok ya kuwi ne wae ora sida diwene udan ya ngersula mah. Maneh mulo pas udan niku ndonga nyuwun dadi ngersane Gusti Allah insyaallah ijabah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Bangsul malih. Kita ini berasal dari nutfah. Nutfah ini berasal dari apa yang dimakan, saripati-saripati yang dimakan oleh calon bapak dan calon ibu. Mula yen kepengin putrane sae sholih lan sholihah, niku dadi wong tua sing didhahar kudu barang sing halal sing diridani kalian Gusti Allah. Supaya hasil nutfahnya ini adalah berasal dari yang baik. Niki jek bakalen dadene anak sholih lan sholihah, prosese ya kudu sing apik. Prosesnya janin niku kan nutfah, alaqah, mudghah dan seterusnya. Mula nek tradisine wong Jawa niku nek Ponorogo mriki enten telonan apa mboten? Enten telonan nggih. Nah niku tradisi dilakoni sae ora dilakoni nggih mboten apa-apa. Semene rak durani. Nggih napa mboten? Wujud syukur datang nikmate Gusti Allah. Pitung sasi tradisine wong Jawa ana tingkepan. Mriki nggih enten tingkepan to? Heeh, tingkep ati-ati lek ngekep. Wis gedhi yo. Ati-ati apa pengen kenyek. Tapi ternyata yang ngomong no tradisi tingkepan, ternyata janin itu ketika usia 7 bulan niki mulai gambar. Mula wong tua yang kepengen putrane niki kok rupawan, apik, mboten namung sekedar paras tapi yo akhlake. Wong tua mula kudu sregep ngaji. Putrane napa niku ingkang putri selama ngandut, bapak ibune yo kudu sregep ngaji, kudu gelem tirakat. Nggih napa mboten? Nggih, ngaji diwaca surat Yusuf, surat Maryam, Waqiah, Tabarok, lho ngoten.
ben bengi sing kakung niku Pak sing garwane nembe ngandhut ben bengi niku madarane bojone dilus-lus Pak. Aja mung diuyeki tok ya karo dijongani barange diuyeki tok mules Pak. Nggih dilus-lus niku kali dijongani dipun waosaken surat Al-Insyirah. Allah nasrah laka sadarak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusran fa idza farahta fansab wa ila rabbika farghab. Ale dilus-lus wetenge, mudah-mudahan ringan rasa sakitnya ketika mengandung. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Soale meteng niku nggih rekoso kok nggih napa mboten? Oh ya Allah, sangang wulan 10 dino mangan ra enak turu ra jenak melumah kaya tumpeng mengkurep jumlang. Melaku ya kaya panjak dranben. Mula kedudukan ibu itu tiga tingkatan dari bapak. Nggih napa mboten? Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung. Mengandung lagi. Alah kapan teke? Mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu ibu. Rekoso dadi ibu niku, wah abote ra umum, dere mengke nglairne totoane nyowo. Kapok. Enak ning kene nglairne kapok enten. Gaya kapok 2 tahun meh meteng neh. Enten nang mriki sedengi. Model ngono kuwi enten. Melahirin suwi kapok tapi setahun rong tahun melahirin meh enten apa mboten senyekel mik barang iki nak yo ngono yo senyekel mik niki 2020 niku lahir anak kedua 2021 niku kula keguguran anak ketelu 2022 lahir anak kepapat njenengan sing saking sregep kok kon ra sregep pipil 2 tahun leren nang omah gara-gara pandemi yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho niku karena orang hamil niku berat. Abot keselo kaya apa weteng niki ra iso diseleh nang nang omah. Maka sayangi istrimu, Pak. Pak. Bapak. Nggih, kudu mulyani bojo. Insyaallah jenengan uripe genti dimulyakno kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Suami yang memuliakan istrinya insyaallah hidupnya dimulyakno kalian Gusti Allah. Ridhonya istri terletak pada suami, ridhonya laki-laki terletak pada ibunya. Istri. Swargane wong wadon niku ada di suaminya. Surganya seorang laki-laki ada pada ibunya. Tapi kunci surganya seorang laki-laki adalah senyumnya seorang istri, Pak. Halo. Jadi Pak, swarga niki anten kagung niku memang ibu, tapi kunci nih swarga niki anten kagung niku meseme wong wedok. Mula muliakan dua wanita dalam kehidupanmu lah. Baik ibumu maupun istrimu. Muliakne ibu aja nganti ora muliakne ibu, bojo. Loro karo ning kudu dimuliakne karena sama-sama seorang ibu. Nggih napa mboten? Nuwun sewu, sak niki kiai ulama senembe viral sinten? Jam. Kita yang mani ae Gusti Dam. Nggih. Estinel. Nuwun sewu, Gus Ikdam ada pada di titik sekarang. Kamu kok prosesi Gus Ikdam niki nggih termasuk cepet lho, nuwun sewu viral e. Nggih napa mboten? Meledaknya luar biasa Gus Ikdam. Dari jamaah mung piro sekarang jutaan yang mengikuti. Gus Ikdam ada rahasianya. Napa rahasiane Gus Ikdam kok bisa sukses sekarang? Apa sih dadi omongane mandi Gus Ikdam? Ternyata karena beliau memuliakan dua wanita dalam kehidupannya. Ibunya dan juga istrinya. Tapi nuwun sewu, Gus Ikdam kejayaan dan kesuksesannya ora luput saka tirakati wong tuwa. Mula wong tuwa niku yang kepengen putrane sukses, putrane solih, putrane alim, wong tuwa kudu gelem tirakat. Nggih napa mboten? Niku dhewe diawali nek gawe ya sing apik. Bismillah dhisik. Aja anggere grusa-grusu ayo dhek aku pengen. Oke.
Mungkin nek iso iki wudu dhisik, bar iki salat sunah rong rakaat. Bar salat sunah rong rakaat wiridan. Yo istighfar ping 100, tasbih ping 100, tahlil ping 100. Lho pengen anak meneng iki yo prosese sing apik. Yasinan ping 3. Waqiah ping 7, ayat kursi ping 10. Iki jane pengen anak apik ora? Lambah selai esok kesuwen ngono kuwi paling tidak niku ndonga. Apa dongane napa mboten? Gak apal, Mbak. Lali, Mbak. Allahumma jani bina syaitana wa jani bi syaitana ma rozaktana. Rapan buka Google. Kalau selak pengennya kalau buka Google ya kesuwen. Ya paling gak ini ya a'udhu billahi minas syaitani rojim. Saya kedawan nih Mbak. Bismillah. Masa orang sempat. Nuwun sewu. Loh, menungso niku setiap pola tingkahnya selalu diiringi oleh iblis. Aja salah. Yang jenenge iblis niku gak seneng nek anak turune Nabi Adam niku selamat. Saking dendame iblis ning ngene Nabi Adam. Nggih napa mboten? Lho ngaji ngeten niki, lho ngaji ngeten niki niate ra apik. Ngene iki ra luput disandeng karo iblis kok. Pinuwun sewu sing ngap anggap mripate angel melek kuwi, iki nang ngarepmu enek iblis yu. Niku senembe ngantuk, nuwun sewu ongap, anggap ini karena di hadapan kita ini ada iblis yang namanya Wasnan. Tugasnya nyebuli gelepung nih gue meripati uang sen lagi ngaji. Mana uang buka Quran, kayak Bismillahirrahmanirrahim. Niku karena ada Wasnan di hadapan kita. Nuwun sewu, menungso gak luput soko godane iblis. Mula penangkalnya nopo? Donga dateng Gusti Allah ra ketang maca bismillah niki racun kanggone iblis. Wonten ing kitab Ihya Ulumuddinipun Imam Al-Ghazali, enten iblis sing godha wong Islam, enten iblis sing godha wong kafir. Ceritane iblis sing gawe ning godha wong Islam ki awake kuru, sing iblis gawe ning godha wong kafir awake lemu. Salah sawijining dina jelala petuk ning ngene dalan. Iblis sing gawe ning godha wong kafir ra ya takon, "Blis, kabarmu piye? Lho awakmu tak sawang iso tambah kuru. Ketoke kok ora bahagia apa uripmu ngenes?" Iblis sing gawe ning godha wong Islam jawab, "Aku kon ra kuru bengkring iki piye jan ngenes tenan aku godha wong Islam." "Lah ngopo ngenes? Aku ya arep melu-melu ndak iso e." "Lah kok ra iso? Ya titi-titi wong Islam iki maca bismillah. Aku iki kan racun kanggoku. Aku iki jane ya luwe pengen melu mangan, lho dadi arep mangan iki bismillah." Lo karismae lo, ya Allah pengen melu ngombe ngono lho. Ora iso, racun nek. Lah dhewe maca bismillah kok. Nang cepake niku nggih di minum. Ngono mubal kok ngombe ora iso. Monggo Mbak Risma mi. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dipenuhi. Alhamdulillah. Sunae lak ping 3. Nggih, iblis wis kabur ra sida melu ngombe. Makane dhek gak sida warep, makane bengkring awake. Niki sing wingi nggih pun minum. Kok kita yang ngelet kabeh iki. Luwe napa pribadi. Boten, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho niku nuwun sewu iblis niku sing godha wong Islam niku jenjarem tenan awake kuru. Lah kowe arep godha wong Islam iki kangelan aku. Arep apa wae dadak maca bismillah. Mlebu omah ya maca bismillah. Arep nggih klambi ya bismillah. Mlebu kamar mandi yo bismillah. Aku kan akhire nginceng ndak iso. Arep melu adus ndak iso. Arep melu dusel ning ngene jero slimote yo ndak iso lho arep turu dadak bismillah. Ngopo meneh dadi awang areng gawe anak ya dadi bismillah. Dadi aku yo ngaplo nang pojokan areng ngiler ngono. Kuru aku ndak iso lembu. Lho niki, makane penangkale wong Islam niku aja lali nduk. Donga, nggih napa mboten? Nggih. Pengen putrane saleh-saleh hati tirakati diriyadhi. Mulai ngandut ditirakati diriyadhi, lahir cenger berokah. Mergo entuk barokah selametan biasane jajane iwel. Iwel niku karepe sok ketembung wali den ning mergo ilat Jawa muni wali den kangelan jadine iwel iki asline karepe bocah sing lahir dadi bocah sing saleh lan salihah bekti nengone wong tuwa amin Allahumma
Amin Allahumma. Amin ya Rabbal Alamin. Lah, anak niki minangka titipan saking kersane Gusti Allah. Ada kewajiban yang harus dilaksanakan orang tua. Napa begitu lahir cengir dibrokoi, duwe rezeki diakikoi, berikan nama yang baik. Asma kinarya japa nek meneh jeneng nenggone anak kudu sing apik. Aja sampe nake dhewe. Niki minangka pendongane wong tu. Wong tuwa gawe jeneng Jawa ndak apa-apa Mbak, ora masalah. Umpamane kok Soekarno, Sulinuwe Karno ki kuping. Mula sing jenenge Soekarno niku tengen, gampang krungu berita. Diulang yo gampang leng rungokne yo gampang nangkepe, mula dadi bocah pinter. Akhirnya iso dadi presiden lho Soekarno. Lah wong tuane pengen anake sugih, akhire jenenge Soeharto. Sulinuwe Harto ki dhuwit, mula yo sugih dhuwit. Pitung turunan rantek Soeharto presiden. Nggae jeneng sing rada keren, Mbak, nggae bahasa Indonesia utawa modern ndak apa-apa, yo ora masalah, karisma. Karisma itu kan artinya istimewa. Yoki Noviana. Yoki itu anak perempuan Noviana. Novi itu November, Ana itu bahasa Arab artinya saya aku. Jadi maksudnya saya aku anak perempuan yang istimewa yang lahir di bulan November. Karepe ngono kuwi. Mang Mbak ngge jeneng anak yo sing keren, yo sing gaul. Kulo niku kanca-kanca tangga perang lingkungan kulo kata wong Cina. Ya ben anakku iso ngumpul ngene nggih, anak kulo bakalan tak jenenge yo ben ana Cina-cinane. Anake lair cengir wedok dijenenge Linglung. Ala pe tanggone iki akeh wong sinone nggawe anak jeneng kok Linglung. Ya Allah, ngaku wong kutha, Mbak. Dudu wong desa. Ya jeneng ya ben keren lho ya, ben kutha-kuthanan lho, Mbak. Anake lair cengir wedok, jenenge Hernia. Penyakit tenan. Wis lho, Mbak, wis nek ngono tak jenenge anakku nggih jeneng sing apik lah, Mbak. Nggih jenenge anu lah, nggih Arab lah. Usah karepmu, sing apik nek kudu cetho. Nggih, Mbak, dijenengne anake lair cengir lanang. Jenenge Ibnu Saiton. Ora anake setan. Kudu ngerti mana lho aja sampe nake dhewe klerune, Mbak, kleru. Wis nek ngono, Mbak, tak jenenge jenenge malaikat Izrail. Pake sekarat. Lek Izrail teko, pake langsung mati. Aja sembrono, meneh jenenge anak kudu sing apik. Ning weling kula siji. Nek iso niku dihindari nek duweni anak dijenengno Dian. Tenan iki dihindari nek iso. Mesakne kula. Duwe anak kok jenenge Dian niku mesakne kula. Jane ora enek sing kleru. Saka jenenge niku jane ora enek sing kleru. Ning sing kleru iki kadang-kadang sing mudang aku niku medeni kok. Jelala sing mudang mbahe. Wah, ya Allah jenenge mbah iki kadang-kadang nek mudang putune pas sing dijak omong bocah cilik nek ngomong dipelo-pelokno. Nggih napa mboten? Kudune ngomong karo bocah bayi iki ngomong sing cetha, gak usah dipelo-pelokno. Diajari bahasa yang benar. Ning jenenge mbah iki kadang-kadang yo piye, pas sing dijak omong cacili nek ngomong dipelo-pelokno. Nah, jelala putune jenenge Dian. Bahaya. Kene ra ngrungone kok awal iso salah tompo lho. Kamu kok bayi nek ngopo jane yo karepe niku apik. Ning mergo dipelo-pelokno beda. Wah, putune mbah sing apik dhewe. Ayo dhewe. Batungane yo nduk Dian. Cuk, dadi bocah sing pinter. Gara-gara dipelok-pelokno dadi ragu. Asline mbah iki karepe ra misul, ning asline mbah iki karepe iki ngene Dian, sok dadi bocah pinter. Lho karepe ngono. Ning mergo sing dijawab bocah cilik mbah lek ngomong dipelok-pelok nang mbah dongane Dian, sok dadi bocah sing pinter. Dian. Ngecok banget. Dadi setunggal meneh jeneng ingkang sae asma kinarya japa. Ingkang nomor kalih meneh pendidikan ingkang sae. Ingkang sae niki penting, terutama pendidikan agama. Lho pendidikan umum mawon ndak oleh, Mbak. Apa ndak penting? Penting. Pendidikan umum itu penting. Niku dadene bocah pinter, tapi ilmu agama niku nggih penting dadene bocah bener. Dadi pinter lan bener uripe ben ora keblinger. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Amin ya Rabbal Alamin. Jangan hanya sekedar bangga anak pinter matematika, bahasa Inggrisnya jos, fisika nomor siji, tapi ngaji ndak iso, bahaya. Deni, nuwun sewu jenengan kagungan anak ingkang soleh lan soleha, bisa ngaji, niki iso nyelamet ne wong tua saka siksane kubur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal Alamin. Putrane paringi pendidikan ingkang sah, ingkang sae. Kula dhewe nek kon ngaji nggih kula niki mboten pati fasih lho Mbak, wong ngajiku ya ndak tutup. Titipno dumateng para ulama, para kiai. Dateng ustaz-ustazah, lebokno ning ngene madrasah. Ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, ini diniyah, lebokno ning ngene pondok pesantren. Ben bisa ngaji dadi santri, dadi umat e Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Ya Rabbal Alamin. Lho ngene to, jenenge pitik niku nek ngendhok pengin anake napa pengin ndhoke niki dadi netes dadi pitik niki lak diengkremi riyin nggih napa mboten, tapi nek babon niki gak iso ngengkremi ndhoke dhewe akhire ndhok niki supaya netes kan dititipne nang ngone babon liya. Ning babon liya niki dasare duduk ndhoke dhewe lho, dadi yo kadang-kadang yo disempari barang. Lah ben ora disempari carane dos mundi babone iki pakan ana sing warek. Dadi lek ngengkremi ndhok niki supaya ya ben tenanan, netes iku ya ben tenanan, nggih napa mboten? Maksude ngeten, kula jenengan sedaya niki nek ngrumangsani kurang ilmune meneh pendidikan nenggone anak, putrane monggo dititipne dhateng ngene madrasah yang punya kompeten. Menjadikan anak kula lan panjenengan sedaya dadi bocah yo pinter lan bener, soleh lan salihah, apa meneh sing ngerti ilmu babakan agama. Lah nuwun sewu, guru ning ngene sekolahan ki sing diolah dudu anake dhewe. Dudu anake dhewe, gek bocah wis jenenge dudu sak turun kok, dudu sak darah, ora sifat pola yo nika-nika, beda-beda. Nggih napa mboten? Anak sing manut sing dua blok bareng yo ana. Ning ngopeni anake wong kok, yo mangan mati. Tapi supaya tetap semangat le ngopeni anak kula jenengan sedaya niki ben yo semangat iki pakanono sing wareg. Maksud kula pakanono sing wareg niku ngeten lho yo. Yo kudu ikhlas nek ngetokno dhuwit. Nggih napa mboten? Lungono, mosok kados contone sedekah jariah kagem pembangunan pondok pesantren memberikan fasilitas. Loh, termasuk guru-guru niku niku para ustaz-ustazah. Niku ki rakyat yang sedidik lho nuwun sewu jenengan paringi. Lho ngono lho bene semangat ngopeni anake wong. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Aja ngresule sumbangan neh. Lah, titik-titik kok sumbangan. Lah, lah pareki sing seneng ya gurune. Lho kita ini senampani gurune, ini gurune semangat lagi ngopeni anak kula jenengan sedaya anak dhewe dadi pinter, sing bejo, sing bangga sapa? Ayo mangga tetep wong tua dong, gini apa mboten? Guru rakyat belas nih, anak dadi pinter nih, apa mana dadi juara? Alah alah, sing ngolah gurune, tapi sing itu jeneng panggah wong tua nih. Enggak, malah Pak Dande mau yuk genah. Pak ayo pinter, anaknya mulai ya pinter. Putrane sapa anu? Anu, putrane Pak Helmi. Oh, ya pantes lho ngono. Kamu kok sing ngolah gurune, gurune ora ketut blas. Ora mungkin tak kok gurune sapa? Alah ora mungkin. Anake sapa lho? Angon. Nggih napa mboten? Nggih. Mulo hargai seorang guru. Lah guru nggih ngoten iso digugulan ditiru. Monggo titipno dateng kene sekolah ingkang sae yang punya kompeten, termasuk salah satunya dateng kene Madrasah Tsanawiyah, Madrasah Aliyah Ma'arif lan niki Pondok Pesantren Al Mukarrom. Niki kula dhisik mlebu riki nggih pun alit lho, tesih alit lho. Zaman SD sampai mlebet Al Mukarrom. Dereng enten Pondok Pesantren. Alhamdulillah sekarang sudah banyak sekali kemajuan, sudah ada pondok pesantrennya. Masya Allah. Alhamdulillah, berarti peningkatannya luar biasa. Mula pendidikan umum niku penting, tapi pendidikan agama niku nggih penting. Aja sampai anake ora bisa ngaji. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho nuwun sewu lho Mbak, Mbak, lha nek anak kula engko talebone ning ngene madrasah, terus anakku engko iki kerja apa? Lah nek ijazahe madrasah lho Mbak, lha golek gawean mesti yo angel.
Luwun sewu, ana indadzani abdibi. Allah sesuai dengan prasangka hambanya. Nek jenengan dadi wong tua dari awal niku wis duweni. Napa niki sudon ning ngene Gusti Allah. Alah, lebone ning ngene madrasah nggih dadi apa anakku? Kok golek gawean rak yo kangelan. Engko tumibane golek gawean kangelan iki janjene asline saka ilate wong tuane dhewe. Karena apa? Anna inda dhani abdibi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Nek jenengan yakin anakku tak lebone ning ngene madrasah, insyaallah dadi bocah sing genah. Akhirat ya pinter insyaallah donyane ketut Gusti Allah sing ridani. Amin Allahumma. Penak. Lu ngoten lho. Aja nganti anakku kok entuk gawean. Berarti ra yakin karo agama. Nggih napa mboten? Anak niku perlu bekal agama. Kula saking menika putrane dadekne bocah ingkang sae, sholih lan sholihah, ngerti ilmu agama. Ini didapat dateng ngene madrasah. Ya ibtidaiyah nggih termasuk dateng diniyah, ya termasuk sanawiyah aliyah. Syukur lebok ning ngene pondok pesantren. Wong tua kudu menehi pendidikan ingkang sae. Terutama dadi wong tua pokoke kudu pinter tirakat. Nggih napa mboten? Terutama seorang ibu. Omong sak ngomong lisan seorang ibu kudu hati-hati ora kena sembrono. Sebabe napa? Lidahnya seorang ibu niku malati. Ridhonya orang tua ridhone Allah. Murkanya orang tua niku murkane Gusti. Gusti Allah. Ngomong sak ngomong wong tua kudu ngati-ngati. Enten cerita ada kisah. Suatu ketika ada seorang pemuda ahli ibadah. Namanya Juraij. Juret ini ngibadai kenceng ira karu-karuan. Namanya Juret, ibadai jos. Suatu ketika Juret seniki ibadah, nalikane Juret seniki sholat, ibune dugi. Ibune celok-celok, Juret, ibumu datang nak. Juret seniki nembe sholat, di dalam hatinya berkata, ya Allah, siapa yang harus saya dahulukan? Apakah aku harus melanjutkan sholat atau saya harus datang menemui ibuku, ya Allah? Pada akhirnya Juraij mengambil keputusan untuk tetap sholat. Mboten manggi ibuke. Ibunya pulang dengan kecewa. Ini berulang 3 kali. Ibunya kecewa. Berulang 3 kali. Saking kecewane ibune, akhirnya ibune niki ndonga. Ya Allah, kula nyuwun datang panjenengan ya Rabb. Demi Allah, jangan matikan anakku yang bernama Juraij sebelum dia mendapatkan fitnahan dari seorang pelacur. Niki dungane ibu dateng ngene anak. Kamu kok Juraij niki ngibadahi sregep. Ibuke ndonga mung gara-gara kecewa mboten dipanggil Juraij. Sing ora krana Juraij niki janjane ora kepengin metuhi ning gara-gara lagi salat. Ngoten to? Ibune ndonga jangan dimatikan Juraij sebelum mendapatkan fitnahan dari seorang pelacur. Bener, Juraij niki ngibadahi sregepe ra umum. Di kalangan di mata masyarakat Juraij ini dihormati, disungkani, disegani. Tapi ada salah satu pelacur niku sing pengin nggodha Juraij. Eleh, jenenge wong lanang ya sakuat-kuate iman, ngerti wong wedok ayu bodi semlohe, paling ya gitu. Niki pelacur ngenteng mi Juraij. Akhirnya ketika Juraij niki ibadah, lagi mempeng wiridan ning gone masjid, ditekani oleh pelacur. Pelacur niki nggodho, yo gak mempan. Juraij panggil tetep ngibadah. Jangankan kok kendel mengo wae mboten. Akhirnya pelacur niki pulang dengan kekecewaan. Tapi ben rapati yo kecewa, jelalah kuwi ngono ning tengah ratan ketemu karo wong angon pitik. Lagi ngiyup ning gone ngisor. Wet. Kali pelacur niki ditekani banjur digodha monggo lho Mas menawi ngersakaken kula mboten sambayar gratis rita mboten apa-apa. Monggo. Kucing wene gerih ya. Panggang mangkat. Akhirnya terjadi perzinahan, pelacur ini mengandung dan melahirkan seorang bayi. Tapi sing diarah pelacur niki rak Juraij. Pada akhirnya dia menyebar fitnah. Juraij seorang munafik. Dia sudah berzina denganku sehingga aku hamil dan melahirkan seorang bayi. Masyarakat tanpa tabayun, tanpa check and recheck, niki langsung termakan hoax. Akhirnya kabeh geruduk ning gone Juraij sing nembe salat di masjidnya. Juraij niki langsung ditangkep, dihina, dicaci, dihantemi, masjid dihancurkan.
Juret iki bingung, salahku ki apa? Masyarakat jawab, karena engkau orang munafik, ibadahmu hanyalah kedok, menutupi perilakumu yang sebenarnya, wahai Juret. Engkau sudah berzina dengan seorang pelacur sampai dia melahirkan bayi. Juret sendiri ngomong, bukti nendi? Ada bayi, mana bayinya? Bawa ke sini. Bayi ditekak, no? Juret, izinkan saya sholat dan berdoa. Manten Juret niki sholat lan donga, dhek niki nekani bayi niki lho. Bayi niki wetenge niki didemek. Juret niki banjur takon, "Wahai bayi, sebetulnya engkau ini anak siapa?" Bayi kok ditakoni. Masyarakat maune ya ngelokno, "Oh, Juret wis edan." Bayi takoni, "Apa yo iso jawab?" Bayi kok lahir cengar isone malah gek nangis. Tapi ternyata apa yang terjadi? Proses rebaniyah, segala sesuatu terjadi atas maunya Gusti Allah. Bayek sing kudune lagi lahir isone mung nangis, tapi kuasane Gusti Allah, bayek niki akhire iso ngomong. Dia berkata, "Demi Allah, aku ini si fulan, aku anak dari si fulan, seorang peternak ayam. Bukan anaknya Juret." Loh, niki lho. Bayek niki ngomong. Akhirnya masyarakat niki njaluk ngapura dateng ini Juret, masjidnya akan kembali didirikan, malah akan dilapisi emas, akan dibangun dengan yang lebih megah dan indah. Tapi apa Juret mengatakan, "Tidak perlu kau kembalikan dengan cara yang lebih indah, cukup kembalikan seperti dalam keadaan semula ini akhlaknya Juret. Mula bayi dalam Islam yang bisa berbicara itu ada tiga. Satu, Nabi Isa alaihissalam. Yang nomor dua adalah bayinya Ibu Dewi Masitoh. Engkang nomor tiga bayinya seorang pelacur dalam kasus Juret. Mula nuwun sewu, dadi ibu monggo ngomong sak ngomong kudu tansah ngati-ngati. Wong tua kepengin putrane salih-salihah kudu gelem tirakat. Tirakate wong tua carane dus munti nek saged. Putrane laire dinane apa wetone apa wong tua gelem apa so? Gelem apa? Poso. Ndak kuat mbak duwe mah kok. Ijolin apa? Sodakoh. Alah sodakoh nembak ragablok mbak. Sodakoh ndak kuat rasa sodakoh, poso ndak kuat rasa poso. Lah terus tirakate wong tua sing ngapain ini kudus munti. Umpamane poso karo sodakoh ndak kuat. Dadi wong tua sing duwe niati resik. Jauhkan sifat iri, dengki, serai, sombong, takaburi, riak. Sebab wong tua nyontoni akhlak apa, insya Allah anak nggih niru pula tingkah ingkang sae. Dadi ilmu itu orang tua adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya. Kalau kepengen wong tuane anak niki dadi bocah sing soleh lan salihah, wong tuane kudu maringi pendidikan ingkang sae lan nyontoni akhlak ingkang sae. Wong tua kepengen putrane ahli sujud. Napa anake pengen dadi bocah ahli sujud, wong tuane ya kudu gelem sujud, kudu gelem ahli ibadah, kudu gelem sholat. Aja ngongkoni tok. Ngono budal nang TPA ngono, ngaji. Malah mbuke nyekel remote delok TV. Delok sinetron, pake delok bal-balan. Nggih napa mboten? Ayo kono budal jamaah nang masjid. Ayo kono budal bareng karo kanca-kancane ngono rame-rame ngono. Mbuke malah nyuwang nang omahe TV-ne wis kedoan. Ngongkon anake ngaji, wong anake iki ngaji, mboke malah nyetel India. Kakasih kui prim kabi miski liki kavita miri jisa kui nehi aya jenemi kavita san san na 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 san san na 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 jari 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 pavan mere jisa don khena mehra sajan san san na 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 san san na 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 jari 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 pavan kan ku beli kue mochi, kan ku beli kue mochi, tidak lupa juga kue molen, tidak lupa juga kue molen. Jare jajan, jajan molen, kue bolen lah. Ya Allah, kira-kira anake nresne ngaji apa malah melu-melu ndelok TV karo dolanan HP? Melu-melu nggih napa mboten? Mula wong tua paringono contoh akhlak pendidikan ingkang sae. Wong tua kudu pinter tirakat, aja nganti kalah karo pitik. Ya ngerti pitik napa mboten? Pitik iki pinter lho tirakat. Babon niku ya Allah leh ngetok ning ndrok niku leh ngeden-ngeden ra umum.
Kartune napa niku? Ndok. Ndok niku bentuke terus pundi? Ana sing bunder, ana sing lonjong, enek sing cilik, ana sing gedhe, ora mangkel babone. Mangkel ngedhele ngedhe-ngedhe ora umum. Lah metu-metu wujude ndak padha. Dheke cucuk duwe suwi, duwe sikil erek, lah kok metu-metu kok bunder. Ora mangkel babone. Ino wesu. Ndok sing celuwatu iki kabeh. Ora cocok, ora cocok. Ora cocok, ora cocok, ora cocok, ora cocok, ora cocok. Itik ndok diceluwatoni kabeh. Bareng ndoke metu kabeh lho, akhire ndok niki dikelumpono banjur diengkremi ali babone. Babone iki selama ngengkremi mboten mangan, mboten ngombe, ora merem suwene selikur selikur dino. Bareng pitik niki tirakat selikur dino ngengkremi ndok, akhire ndok netes dadi pitik. Wah, wow, babone suwenange ra umum. cocok ni pitik. Siapa muni persis pitik ni? Alhamdulillah. Wah, masya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Matur suwun ing kang kathah. Hasil infak panjenengan sedaya kula wau kagem pembangunan pondok pesantren Al-Karam mendapat 12.201.500 rupiah. Alhamdulillah. Niki dereng transferan saking Pak Dandi. Loh, nggih ta leres Pak Dandi? Oh, sampun. Oh, pun plus. Tak kira dereng. Berarti akeh iki transferan. Kali ndelok ku rekening ku transferane. Boten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula tirakate wong tua salah sawijining dadosaken anak ingkang sholeh lan sholihah kanthi diparingi pendidikan ingkang sae, pendidikan dateng yene madrasah. Harapannya muga-muga kanthi haflah akhirus sanah anak-anak dari MTS Madrasah Aliyah Ma'arif lan Pondok Pesantren Al-Mukarram menika bener-bener ilmu ne manfaat dados sare ingkang sholeh lan sholihah. Amin Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Ayo mas Yonek nih, penerangan tuh alamati anak soleh. Ayo mula. Alamati anak soleh iku bapak badani mu'min nanuting syariat kang dikin lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Jadi ini lagu yang diviralkan oleh panjenenganipun ning Umi Laila. Mungkin-mungkin panjenenganipun sedaya ngene Umi Laila Gus Ikdam di sedaya kemawon para ustaz ustazah, para ulama, para kiai, para habaib sedaya paringi sehat panjang umur ikang barokah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Alamatnya anak soleh solehah sak badaning mukmin nggih menika kang dihin lisane jaga lisane ngomong sak ngomong kudu tansah ngati sebabe napa salat sregepo ibadah rajina kados napa kemawon ada 6 sifat yang bisa menjadi penggugur pahala niki kudu ngati-ngati arep mempengong ibadah kaya napa kemawon ternyata besok nalikane sowan dateng ngene ngersanipun Gusti Allah teng akhirat bakal takon lho Gusti ibadah kula niku janjane sregep tapi ganjaran kula kok kodhong mboten enten babar blas niki nang napa ya Allah di mana pahalaku ya Allah. Ternyata ada 6 sifat sing dilakoni nalikane urip teng alam donya. Napa 6 sifat niku? 1 ora iso njogo lisan, suka membuka keburukan orang lain lupa dengan keburukan sendiri. Sing nomor loro hubud dunia, terlalu cinta dunia. Yang ketiga panjang angan-angan. Arepe dhuwur tapi males. Sing nomor 4 nggih menika kurangnya rasa malu. Sing nomor 5 keras hati nek diomongin ndablek mlebu kuping tengen metu kuping kiwa dikandani apik niku lho angele dijape angele ra karu-karuan. Sing nomor 6 nggih menika zalim. Ini 6 sifat sing iso nggugurake ganjaran. Nek muga-muga santri putra-putri siswa-siswi MTS Madrasah Aliyah Ma'arif Pondok Pesantren Al-Mukarram niki sedaya dados sare ingkang sholeh lan sholihah, ilmune manfaat dadi pucak sing akhlakul karimah. Amin Allahumma. Muga-muga duweni sifat kaya dene Pandhawa 5. Jenenge wayang niku ora enten Pandhawa enten Bala Kurawa. Nggih napa mboten?
bolo Kurawa niku bolo Kurawa kurang waspo waspada. Iku bangsane Duryudana, Dursasana, Durmagati, Durmuka lan sak piturute iki. Beda karo bolo de bolo dewa. Bolo dewa berarti kan dewa. Berarti bangsane wong sing apik. Sinten niku Pandhawa lima. Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula lan Sadewa. Dadi wong apik mergo sing ngomong para ulama, para kiai sinten punakawan papat kilurah Semar, kilurah Gareng, kilurah Petruk, kilurah Bagong. Metu ning nalikane goro-goro iki nek punakawan. Gurune pesen goro-goro Mbak kangen kok. Ora ketam slukan sithik. Nggih tambah kangen ditikane mboten. Soale riyen jenengane ku atitane napa terkenale lho goro-goro. Goro-goro. Sang saya keluar rasa pior kang lintang ku medap di sonyo tengawan lumiyang gandaning pos pitawa kalenggian ning podyangan nira wong sang dwijawara brengeng leren suarane madu pranto manung song sarit ning gamba disau karo waranggono ni wite kulapa jawata ingat sapa owe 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 owa Dekbar, sautnya ngaruh dalangi Rui mong somat yora rasli naras gati ning kondo kuduk Kemudap katio kedeping kenyokang tinali kromo Karno datan karnan ronron panjreng siti tidem Permanem pranaweng triluko taman condro Kirono harungin dahang lelo pinar baling suroi ratri Sinamung kita ning brahmonokan kepada ning si Mengkono dubi wes ngancik titi mong so goro goro Dek dalung lo ngaji dengan yang belitar hari wayangan kali Mbah Haji Syukron Suwondo lah napa niku putrane kali mantune malah ngisine nang Ponorogo Mas Cahyo kun tadi kali Mbak Kesi di daru nak nang Ponorogo nah aku malah marani nang Blitar kono nah kula mambengi ngaji nang ngene Blitar lah sing duwe omah Blitar lho Gus Ikdam marani nang Ngediyun jeneng kene ngisipan jadi nggih Gus Ikdam nang ngene Kebon Sari kula dateng ngene Blitar mriko kali Mbah Haji Syukron Suwondo lah putrane Mbah Wondo kali mantune Mbah Wondo Mas Cahyo pun tadi kali Mbak Sukesi niku ngisine nengone Ponorogo njeng polisi dadi yo mung kol-kolan tok aku di sini besti oke Allahumma sholli ala Muhammad dadi mugi-mugi siswa-siswi MTS Madrasah Aliyah Pondok Pesantren Mukarrom niki gadah sifat watek kaya dene Pandhawa li, Pandhawa lima. Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula lan Sadewa. Pandhawa lima niki janjane minangka lambange rukun Islam. Pandhawa lima niki nglambangake rukun i rukun Islam. Sing pertama Punta, Puntadewa. Puntadewa niku pancene kuat. Puntadewa niku sekti tapi ra bakalan napa niku duwe nikah sekten ora bakal mlebu swarga nalikane kelangan jamus kalima kalima sada. Mula sektine Puntadewa niku mergo duweni jamus kalima sada, jamus jimat. Jimat kalima usa, usada kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lho niki sing duwe Punta Puntadewa jamus kalimasa jamus kalimasa dan niki nggih saged syahadat lah wong niku nek wis syahadat duwe ana sifat watek kaya dene Puntadewa. Puntadewa niku wong sabar, wong jujur, wong alim, orangnya pemaaf, ora gampang nesu. Niku Puntadewa. Wong urip ya ngono, lisan ngomong sang ngomong kudu ngati ngati.
Ojo sampai gampang nesunan, jangan sampai mudah terpancing emosi. Ojo gampangan nesu, lho dadi wong sing andhap asor, ojo dadi wong sing sombong, kudu dadi wong sing jujur, suka saling maaf memaafkan kesalahan. Khudil afwa wa'mul bil'uf wa'rid 'anil jahilin. Jadilah orang yang pemaaf, suruhlah orang berbuat ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Lari-lari di SMA, pondok pesantren Al-Mukarram, monggo dadi bocah sing atine semeleh. Lisane sing apik, ngomong sak ngomong aja padha sembrono. Jangan jadi orang yang sombong. Kehidupan dunia itu terus berputar. Nuwun sewu, pola tingkai generasi zaman sekarang iku akeh padha sombong. Rumangsa pinter sithik gampang membuli orang lain. Nggih napa mboten? Gara-gara lisannya orang lain pangapunten sampai ada yang bunuh diri. Soalnya napa? Kekuatan perasaan orang itu masing-masing. Jangankan kok perasaan, panganan niku sing dipangan padha tapi mlebu ning nggone ilate wong rasane iso beda. Lah biji beda, sing siji ngomong enak, siji iso ngomong ora enak. Kamu kok sing dipangan kok padha. Sifat watak manusia nggih kados ngoten niku. Kula jangan suka merendahkan orang lain. Bocah MTS, Aliyah, pondok pesantren Al-Mukarram, ojo dadi bocah sing sombong. Jangan suka merendahkan, menghina orang lain. Ojo ngece marang wong liyo. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Menung sorip niku yo ndak kena sombong. Wong murid zaman saniki kok sombong, ketinggalan zaman sae. Zamane Nabi Musa sing sombong wae ditenggelamkan. Tak bersisa hanya tinggal nama, sinten? Korun. Nggih napa mboten? Neng ngene cerita pewayang napa niku enten ngene cerita rumiyin, Raja Fir'aun tenggelam di Laut Merah tertelan badai. Melek berani. Gak situ merem. Ngapunten Allah wa sholli ala Muhammad. Apa meneh wong jaman saiki kok sombong, ya Allah. Jabatan dhuwur sithik, apa dhuwur sithik, mobil sithik, kredit rong lunas, ngono lek kemaki sombonge ra umum. Enten apa mboten? Kata dunia ini hanya titipan, kita bukan hak milik, tapi hanya sekedar hak pakai. Tapi berat bertanggung jawabannya. Semakin banyak nikmat yang kamu rasakan, maka juga akan semakin berat bertanggung jawaban. Mula nalikane pikantuk nikmat, manfaatkan dengan sebaikmu mungkin. Hidup ojo sombong, jangan suka meremehkan orang lain. Ojo ngece karo wong ora duwe. Raja Brana yen mati ora digawa bebasan urip, mong mampir ngombe. Ngono kuwi dawuhe sesepuh kae. Dadi uang aja rumangsa bisa, dadi uang sing bisa rumangsa, dadi uang becik sing bisa kebeciane. Ngono kuwi dawuhe simbahku dhewe. Yen numpak sepur ra sepe metu dhuwur, tiwas ajer mumpur yen urip ora diatur. Yen numpak motor asepe metu ngisor, urip ana donya kudu sugih andhap asor. Yen numpak becak asepe metu telak, aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak. Yen numpak andong asepe metu bokong, aja plenggang-plenggung mengko mundhak kaya grandong. Wis asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, berbanyak amal ibadah. Sebab menung sore tengah alam donya niku ora luput saka sing jenenge salah lan dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi perbaiknya amal ibadah, ojo nganti ninggalake ibadah. Kuncine wong niku nek pengin selamat donya nganti akhirat, ojo nganti ninggalake ibadah. Ibadah niku mung loro, menjalankan perintah, menjauhi larangan. Wong Islam kok gelem nglakoni perintah Allah, ngedai larangane Allah, insyaallah selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin.
ya Rabbal Alamin. Jadi jimate pun todewo niku jamus kalimo sodo kalimat syahadat. Lah nek wis maos kalimat syahadat niki kudu kalimo sodo. Kalimo niku limo, sodo niku rolas. Limo tambah rolas jumlahi pitulas. Berarti sing wis kalimo sodo ya kudu gelem kalimo sodo. Nggih menika ngakoni salat mergo pitulas niku jumlahi rakaat salat. Syahadat napa niku subuh loro, dhuwur sekawan, asar sekawan, maghrib tiga, isya apa. Lah salat niki menawi tengene pun napa tengene Pandhawa limo gambarane werku doro. Jenengan golek wayang sak wetra. Engko sing wujute ndingkluk niku rak nambung werku doro. Werku doro niku wong e gagah. Ya gedhe dhuwur. Jos, tapi sirahe ndingkluk. Maksude napa? Dadi wong urip nang ngone ngalam donya niku dadi apa wae kudu tetep ndingkluk. Sujud manembah dhateng kersane Gusti Allah. Karena di hadapan Allah semua makhluk itu sama. Innallaha la yamzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yamzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah orangnya wang ayu ning gandenge rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat, tapi sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Werku dhuwur niku gambarane wong salat. Lah kok ngaten Mbak nggih? Werku dhuwur diarani bronto. Brontoseno niki jeneng sing digawe jeneng Sunan Kali Jogo. Jenenge Brontoseno setia dan juga kuat. Niki maknane Brontoseno niki wong salat. Wong niku nek wis asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niki kudu iya kana budu wa iya kanas. Napa niku menunjukkan kesetiaan, hanya kepadamulah kami menyembah dan kepadamulah kami memohon pertolongan. Kuat sing iso nglakoni salat niku wong sing kuat. Kuat karo godane gebyaring donya. Soale kebanyakan menungso rek nang alam donya niki padha lelo karo gebyaring donya. Ngurusi donya lali urusan akhiratne wis apa nyambut gawe lali ora gelem ngibadah. Ngantekne seninggalne salat enten apa mboten? Subuh, kesiangan, duhur, kerepotan asar. Di perjalanan maghrib kecapean isya ketiduran melek moto bukane langsung sholat tapi gerayah-gerayah malah golei ibuan terus kulino tepu HP lo ya Allah bukane ndelok jam oh ya aku rong sholat gak update status ya Allah mudahkanlah segala urusan disawi ya malaikat manusia tak tahu diri. Dadi wong Islam niku aja ninggal lagi sholat. Sebabnya ngapa? Sholat niku minangka kuncine swarga. Mula werku dhara niku duweni kuku ponco. Ponco noko. Kuku niku lambangi swarga. Kuku niku lambangi swarga. Ponco noko, ponco niku limo niku napa ponco noko, ponco limo noko niku wektu. Jan wong Jawa niku nek kon basa Jawa niku macam-macam lho, nggih napa mboten? Niku, niki, nika, noko. Iki makane dhewe-dhewe. Niku berarti yo iku. Niki berarti yo iki. Nika iku. Nek noko niku wektu. Nek basa Jawa iki manane muak eh. Niki niku nok nika noko. Noko niku wektu. Ponco niku limo. Berarti aja sampai ninggalake surat limang wektu yen kepengin swarga. Lah kok kuku gambarane swarga to Mbak? Niki gambarane wong salat. Sebab wong salat niku mesti drijine maju nang ngarep. Lho, kaya kuku lho. Kaya kukune werku dhara. Wong salat iki ya ngono, asyhadu alla ilaha illallah. Iki kuncine. Wis sedakomu banter tapi ndak salat, duwe omah swarga tapi ra iso ngeboni, ra duwe kunci kok. Iki kuncine. Makanya aja bangun kok. Nek pengen iso mlebu ning kudu ngene. Salat. Nggih napa mboten? Nggih. Salat aja nganti ditinggal. Tapi umpamane ana wong Islam kok urung salat, ya aja langsung dipayu to. Kang, kang ora gelem salat neraka kowe, Kang. Aja kaya ngono nglarani ati. Nek wong e jawab ngono, ya Allah nek ngono aku mulai sesuk tak salat. Alhamdulillah.
Lah nek saurane Kang ra salat neraka lho, Lek. Lah iki jawabane ngene, ora butuh kon neraka, lha ngene iki. Dongane muga-muga sing ngurus salat iku njam padha gelem salat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Ya Rabbal alamin. Lah perkudoro niku kan ora iso basa liya. Isone basane mung ngkotok. Mbok karo sapa wae jenenge Werkudara niku ora iso basa karo kakange, mbok karo durane, mbok karo Semar, karo sinten mawon mboten saged basa alus. Werkudara niku suarane gedhi. Oh, aku tetep dalang dadi ora iso. Nek cerita iso, tapi nek kon nirono ora iso. Oh, ngono lho. Kakangku mboten saged. Tutup dalang. Nek kok nyindir ya titi-titi iso. Kadang sing marakno larang yo iki yo. Mboten Allah masyari ala Muhammad. Allah masyari ala Muhammad. Werkudara niku ora iso basa. Basane mung sitok tok. Iki gambarane napa? Wong salat, jenenge salat iki bahasane yo mung sitok. Gawe basa Quran tok. Nggih napa mboten? Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arning di teko negara ngendi bahasane sing diwaca ya iki nalika ning salat. Ora iso. Umpamane pe uripe ning ngone Ponorogo. Allah Maha Agung. Kanthi nyebut asmane Gusti Allah. Ingkang Maha Mirah lan Maha Asih. Ora sah batal. Allah Maha Besar. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang, lagi orang puisi lah. Buat aku ngendi, Allahu Akbar, iyo, isi diwaca yo. Bahasanya Quran, gini apa mbak Dan? Oke. Uang ini kukudukan sasumin, dia datang ngeresani Gusti Allah, itaqilah haithu makunta. Wadiyo siro maring Gusti Allah, yang ngendi wai siro panggo, panggonane, uang murid tang alam dunia, ini pangapunten kudu sadar. Segala sesuatu yang kita miliki dan nikmati sedaya peparingnya Allah Subhanahu wa taala. Mula dadi menungso aja sampe orang lakoni salat nek pengin gayuh ridane swargane Gusti Allah niku yo gelem nyenengke Gusti Allah. Nek nyenengke Gusti Allah carane nglampahi napa sing dadi perintahe Gusti Allah. Salah sawijine nggih menika nglampahi salat. Menungso pancene butuh donya, tapi aja ninggalake akhirat karena dunia hanyalah sementara untuk memenuhi kebutuhan hidup, tapi akhir tujuan tetep nek gak ning gone swarga ya neraka. Kari gumantung anggene ning gone alam donya memanfaatkan waktu kanggo gayuh ridane Gusti Gusti Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku. Amung kagung ibadah datang Gusti datang ngersani pun Gusti Allah. Duh, kan tinggal lantai so sholat jengsuran kali jogo niku nggih sampun ngimutaken kan jenah tinggi ngimutaken i'mal li dunia kaka annaka ta'ishu abada wa'mal li akhirati kaka annaka tamutu ghada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya ora selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakal mati. Welingin jeng suran kali jagon apa seluku-seluku bathok. Seluku-seluku bathok. Bathok ela elo sira menyang Solo le oleh payung mutra. Seluku-seluku bathok. Bathok ela elo sira menyang Solo le oleh payung mudra. Macan de lalalaba wong mati ora obah yen obah yen urip le duit Allahumma.
wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sikil batok niku sirah sikil biasane nggo nyambut gawe batoke lae lho maksude wong wiridan dalam keadaan kondisi apapun aja nganti lali sumene dhateng ngersani Gusti Allah tetep eling kanthi wiridan lan nglakoni salat mulo sira menyang solo lek oleh payung sira mo niki maksude membersihkan diri menyang solo maksude dinggo nglakoni salat yang apa kok kudu salat lek oleh payung mudho supaya entuk pinayungan rahmate Gusti Allah ngelingo ana tumekaning pati sak wayah mak jentit lolo wong mati ora obah yen obah medeni bocah pola sak tingkah kudu ngati-ngati aja sembro hindari perkara maksiat karena setiap perbuatan ada pertanggungjawaban ayyauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki menjadi saksi. Setiap perbuatan yang kita lakukan ono tanggung jawab. Wong mati ora ubah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe duwe itd doa usaha we wirai iman te takwa duwe. Nanti aja nganti ninggal lagi salat. Lah sing iso nglakoni salat niki sejatine wong sing kuat. Sebabnya napa salat niki abot napa enteng? Salat niku abot napa enteng? Enteng napa abot? Diomong abot nyatane ra dipikul. Diomong enteng ngakune agama Islam ra salat ya pirang-pirang. Nggih napa mboten? Mula wong iso nglawan hawa nafsune sing iso nglakoni salat kadang-kadang orang terlalu hubudun yang nganti ninggalake menungso kadang-kadang luwih jawab matur nuwun ning gone menungso timbangane matur nuwun ning gone Gusti. Survei membuktikan ibu umpamane kok Pak Lurah badhe kagungan kersa biasanya ini tradisi ini badhe kagungan kersa biasanya rakyat nyausi daharan weweh riyen ini nih Mas Ani weweh ini pun apa? Nonjok nah iya nonjok nonjok ini nonjok ini nonjok bu sebab orang sepuluh pulau ini gak pernah rokok kene tenge lonjo lah Pak Lurah badhe kagungan kersa niku wong sak desa ditonjoki kabeh ibu jenengan nampi tonjokan saking Pak Lurah hari-hane Pak Lurah kagungan kersa jenengan dugi napa mboten nyang apa kok teko ditonjok ge ditampani oe umpamane jenengan mboten dugi rasane dos pundi iki lho Jawa isin kampung kok Pak Lurah ki nek nonjok masyarakat sak desa kuwi mergo arep duwe gawe tok. Lurah mungkin oleh Pak Lurah ki bendino arep nonjoki rakyate. Apa pengen bangkrut, dhuwit leh nyalon ki dadi lurah rong karuan nek bali kok. Kok sing lho Pak Lurah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula padha akeh sing dhewe mau lurah njaluk taune tambah. Kok padha rong bali, akeh ruwi mau jale. Loh, nuwun sewu. Kula panjenengan sedaya niki lho, mergo diwewehi thok niku lho gelem mara, gak mara lho duweni rasa isin. Ki kamangka nek maringi ya mung mergo arep ana karepe thok. Anu sih kula Pak Janjen niki, umpamane ditelepon atasane malih. Besok datang ke kantor, langsung diangkat. Siap, komandan. Lu mesti ngoten. Siap, komandan. Nambo karo garwane ritang tangga tinggal saya sesuk nek. Maksud iki lagi ngobrol ngono lho. Nggih, nembe jaduman kali ibu. Nah, ana dhewe-dhewe ngono.
aku rabine oleh ora karena rabine udah gak wis makarepe ngono mboten Pak Dandi. Ditelepon kari atasane, datang sekarang ke kantor. Siap Dan. Lho, mesti langsung. Siap. Siap. Mangan gedruk suara. Siap. Dandi. Apa meneh Pak? Dan rambel. Telepon karo Pak Dandi. Sekarang lho. Siap, Pak. Mesti ngono mangkat. Atasane budal dhewe ra budal kok kaya pindah nggon. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Jajal pamong-pamong niku. Ah besok di kantor desa rapat jam 8. Jam 7 wis dhewe teko kabeh. Apa meneh kok sing perintah presiden? Hari Senin ada rapat besar di Istana Negara, enggak ada yang absen. Siap presiden, Minggu lho podo budal ning Jakarta kabeh booking hotel. Nggih napa mboten? Lho jajal sing nyeluk Gusti Allah. Allahu Akbar Allahu Akbar. Jam pira lho masa wis adzan. Ngene gek selalah lho ya Allah, salat wis kudu angop ya pemene subuh. Ayo orang kuat sih mampu salat. Nggih napa mboten? Tapi aja sampai ninggal lagi sholat masjid musola monggo disemarakkan anggone sholat berjamaah mengajarkan kerukunan kebersamaan. Yuna iso ki magrib isya subuh ki gawe jamaah. Nggih napa mboten? Nggih. Aja terus apa kadang-kadang di sekitar kita niku magrib ape ngisake rada sudo. Subuh kadang malah kari loro ngdiri. Ono e ge padha tuweke. Ya Allah. Imak mau mesito karo imak leh rukun raumuh monggo kita lurusaken sopipun karo sopong imam kewe sepuh ngono ki ya Allah gek pikun bismillahirrahmanirrahim tabat yada bila habiwa tabat yada bila habiwa tabat yada bilahabuwa tabat yada marah petok-petok lho rabar-bar ini lho malah hijau surat ya Allah inna atoina kal-kawfar wa sallili rabbi kawalfar inna atoina kal-kawfar wa sallili rabbi kawalfar inna atoina Ina sari lo lali, mak mome akhirnya bengok bah ina lali. Ya Allah, hanya orang kuat sih mampu ngelakon iso. Monggo aja sampe lah jamaah, nek sakit subuh ini, subuh jamaah. Murokat paling didik tapi ganjarannya paling akeh. Subuh gelem jamaah niku ganjarannya podo karo ngibadah seweng utuh. Ayo, siapa sih kuat ngibadah seweng utuh? Yakin rene sih kuat. Ngetraweh sewelas utawa telu likur ini teni imame ngono kok. Nek imame apa nang imami cepet ngono ya to kok. Nabi nang imame maca surate duwa malah golek masjid liya, kadang-kadang malah ranyang kok. Lah suwe selang ngantung ora ngono. Ya Allah, wong kene ya ngono kuwi modele. Tunggale arep Madiun berarti. Oh, kono rokok tapi kita saya nemen. Ora geng. Ucil, walaat merokok, merokok. Allah mazali ala Muhammad. Lo aja sampai ninggal lagi, so. Sholat. Ini gambaran yang berku. Berku doro bronto. Bronto sino. Yang apa bronto sino ikutan sasumi yang didatang ke saling Allah. Gelem lakoni sholat soalnya tahu diapusi. Karu pendeta. Durno. Ngono. Aruh durno, yuk diapusi cemplungnya nenggone sego segoro. Maksudnya apa? Menung sore arep gayo ridane Gusti Allah niku mesti abot sanggane akeh go godane. Nggih napa mboten? Oh, mantan preman lho arep ngibadah teh awake tatonan kuping tindih arep mlebu masjid yakin sing maido mesti enek. Yang memandang sebelah mata mesti enten. Nggih napa mboten? Sopo awak tatonan kuping tindih arep mlebu nenggone masjid nyepet nyepeti moto greget-gregeti masjid. Lho arep ngibadah kok dipaido. Sebaik-baiknya orang itu bukan orang yang tidak punya salah dan dosa. Gini apa mboten?
Orang yang baik bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan, tapi yang menyadari kesalahannya dan memperbaikinya. Cukup satu kali kehilangan tongkat, cukup satu kali terus bisa tidak nek susah iki besaran jam masamu. Allahumma salli ala Muhammad. Lama sekali ala Muhammad. Yo ngaten, tolong di mong. Sholat kudu nganti ninggal lagi so. Kudu, wong urip nalam dunia mesti ana godane. Lho ente lho nuwun sewu, penggaweane ben dino iki profesine dadi PSK. Ya sampeyan ngene kan gawene gawe rok menterong rok cekak rok bupati lah buka tahat tinggi-tinggi. Kalau kita udah lihat dilihat lah, hati ini kan ya pengen ibadah, ya pengen jadi orang apik, lu nuhun sewu. Ngotan itu ya pengen nekani majelis, ya pengen tobat, ya melu belajar ngaji. Lalu kan bisa nepak nih awak tuh. Ya sana dia tuh biasanya bentinoi profesi ini nawak nih bodi. Tapi ya mereka pengen ngaji ya awaknya ditutupi. Biasanya gak wirok mini, gue ya jilbaban barang teko yang ngeri pengajian. Lu niati ki apa lu pengen ngaji lu, pengen melu majelis taklim. Lu ngono ki si maju ya nek, jelala pada tonggo nih. Lemune tonggole lemune yo ndak penak. Kudune ya Allah alhamdulillah Mbak. Kapan-kapan budale bareng karo aku ya Mbak. Kudune ngono. Lah iki gak jengare lho Mbak teko apa wis ndak payu. Ngono iki. Mula ulama sufi mengingatkan tidak ada dosa kecil kalau setiap saatnya selalu ditambah dengan dosa-dosa kecil yang baru. Tidak ada dosa besar kalau setiap saat dan setiap waktunya selalu dikikis dengan istighfar dan taubatan nasuha. Tobat rutinane kula panjenengan sedaya nggih menika kanthi nglakoni salat limang waktu isya, subuh, zuhur, asar, maghrib niki poncono noko kuncining swarga nggih menika limang waktu. Wong urip ya kudu gelem tirakat, kudu gelem apa, Bro? Broto. Wong urip ya do aja seneng terus ya kala mangsane ya kudu gelem ngrasakne susah. Supaya napa? Di hati timbul rasa syukur. Undur ala asfalamikum wala tandur ala faukakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas. Kamu niki gambarane jano, jano wong sing gelem seneng to apa? Wong lembut, wong atine apik niki janaka, janaka jannatuka swarga, swargamu. Kudu gelem tirakat, kudu andhap asor, hidup saling menghargai, hidup saling menghormati. Nah kula lan sa dewa niki kembar sami kali zakat lan haji ini hanya bagi orang-orang yang mampu. Nah kula sa dewa niki kembar sing sregep anggone nyambut gawe. Lah sing mampu zakat kalian wong haji niku hanya orang-orang yang mampu. Gini apa mboten? Wong zakat mesti wong sugih. Sebabe ora bakalan zakat nek ora sugih. Lah nek bandane ora sani sapa apa sing arep dizakati? Nangi sing zakat berarti wong sing sugih. Haji iki ngaten bagi orang-orang yang mampu, bukan hanya secara finansial tapi juga secara fisik. Insyaallah muka-muka kula panjenengan saya sakit ngelampai rukun Islam lima. Apa niku? Syahadat, sholat, zakat, poso, haji. Syahadat, sholat, zakat. Nek zakat rakuat berarti yang nampak zakat. Benar ya nek? Dan nek zakat rakuat berarti kan nampak zakat. Nampak zakat utawa nampak zakat. Poso, lho poso ini ya nek mampu lho. Lele sepo ora kuat poso, lele poso malah ngono ya apa? Berarti kan boleh tidak berpuasa, gitu apa mboten? Haji bagi yang mampu. Insyaallah mungkin-mungkin kula panjenengan sedaya sakit melampai, khususipun santri putra, santri putri, madrasah sanawiyah, madrasah aliyah, pondok pesantren Al Mukarrom. Mungkin-mungkin Allah ridho dados lare ingkang sholih lan sholihah, ilmunipun manfaat, ahli ilmu, ahli Quran, ahli ibadah, bocah ingkang akhlakul karimahipun sae, duweni sifat wateke pendhawa lima ingkang dadosaken ponorogo ninggi ayem lan tentrem badatun thayyibatun wa rabbuna ghafur melalui tangan-tangan para generasi-generasi dari MTS, madrasah aliyah dan pondok pesantren Al Mukarrom. Amin Allahumma. Amin Allahumma, amin ya robbal alamin. Kersai lakum barokah, moga dudungo sesarengan nggih. Moga pinarak rumiyin saun kawe sing gelem ngamini muga-muga dawa umure. Kathah rezekine. Lunas utange. Kabul hajate. Ingkang ngersakaken kundurin muga-muga padang dalane. Amin. Sing dongane elek iki sapa? Padang dalane maksudnya dalane padang. Dadi kesorotan lampu nek mlaku ana jeblongan iki kan kita.
hati-hati ben selamat teko ngomah gitu maksudnya aku. Terima kasih sarangan pangapun dan mereka ikan doa sinten nih. Bunda Yai itu nggih. Bunda Pak Yai nggih. Pak Yai nggih mawon nggih. Ustaz. Yai. Dalam. Oh nggih, pengasuh pondok pesantren nggih. Mboten Yai kula tabarukan dhateng panjenengan nggih mawon kula nggih santri. Dere malah barokah panjenengan anak ilmu panjenengan. Nggih. Niki nun sewu para santri nggih. Nek pengen uripe masa depannya jelas kudu gelem ngoyakne wong tuwa. Wong tua niku nggih wong tua sing lair lan sing didik sing mukeni termasuk ingkang maringi ilmu. Nggih menika para guru, para ustaz-ustaz, para ulama lan para kiai, insyaallah barokah. Barokah ribet. Sae masa depan kula monggo ing katuran njenjing dalem tabarukan derek nami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtigo imardatillah wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa karim 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa naqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsa ghayat min jami'il halal wal hayat wa ba'da al mamat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuri absuri wa diaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يوم هذا إلى يوم الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا أمرنا وحصل مقاصدنا من أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا نافعا مباركا مصلحا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعل هذه المدرسة سنة والعليه معرفة المكرم يا الله مدرسة نافعة مباركة مصلحة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل التقوى وأهل العبادة وأهل القناعة وأهل الصدقة وأهل السنة والجماعة وأهل الاستقامة وأهل الجنة وأهل الأخلاق الكريمة وأهل السلامة والسعادة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم حصل مقاصدنا ببركة الفاتحة. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.